Kungkum ing tlaga ngisoring kembang trate nenggih Ratu Ngastina Sang Jaka Pitana mung pasuryan kewala ingkang ana njaban banyu den delikake sela-selaning godhong banget kegelan atine dene sedaya ingkang nyengkuyung Bratayuda telas tapis ngos-ngosan ampekane netrane tansah mulat nganan kiring kerining suku Tatan Rinasa dene sedhela dicokoti dening ula banyu atine kawuran maras dupi ana swara gumledhek kaya ngarekake bumi nadyan to getem atine parandene kumesarnane Narba Kresna tan tulus sanyabra ring Siwara Jahnawi Suta. Dara, piye? Kowe aja bingung clilang-clilang goleki mungsuhmu. Jaka Pitana to? Iya. Ning endi? Kowe ditis Wisnu mesti ngerti. Aja Wisnu terus. Apa-apa kok Wisnu? Ini ben kowe ora njagake titis Wisnu kowe duwe godhol. Iya. Gadamu kuwi glundungno. Terus engko mandeke ngendi? Ya kuwi tutno sak mandeke. Lah nek ora mandek ya bablas nyang Tosura. Wong mesti metu lho wong kuwi. Wong cendhek cilik gur kluyar-kluyur. Glundungno. Iki jane glundungke apa to? Oh, kok glundung neker. Lah kok glundunge ora genah wong ngulon mbok tutke ngulon, ngetan mbok tutke ngetan. Ya ngetan bali ngulon kok. Lah tegese piye? Ayo bangun negarane. Lho. Wis ora gato. Godho rujak polo glundung yuk mandek ana kene. Kresna kakangku, Kresna kakangku, ayo tesih tebih jenengan wong lha wong jangkae piyai semene kok karo piyai ngono.
Ratu Ndrawati niku nuwun sewu ya, amit sewu. Ya arepa nuwun sewu priya niku mesti nek anu lak ngene lho. Ngoten kula niku apal Ratu Ndrawati ngenten niku. Aturana ndang rene. Sinu Ndrawati, iya. Ndrawati rawuh mriko. Apa? Lah Ndrawati pun rawuh mriko kok. Ndara glundunge teko kene. Lah piye? Ya wis kene. Ora diglundung neneh, ora. Kene wae. Lah nyatane Kakang Duryudana ora enek. Ya sing ora ya enek. Jane iki ngerti ora. Aku kok suwe-suwe kok ora percaya. Enek tenan apa ora? Ah mesti kuwi masalahne enek. Enak. Engko gek enek. Ora enek. Kowe mundur dhisik kowe. Gadawa wis mudhar. Rumangsane Bratayuda wis bubar. Gada iki semateni adi-adiku. Diglundungke kaya barang wis ora kanggo. Apa pancen kowe ngerti menyang Duryudana? Banjur mbok meden-medeni aku. Mau to saya ngalor ngidul tiase Sang Duryudana bisa ndrodhok wel-welan giris-miris wimbuh tumarecep rasane sarira labet ademing banyu tlaga Dubyana gada rucak poling kono yekti datan wani jedul ora kaya kang silem ing tlaga nenggih Prabu Balarama ingkang nyatane wis lami dene Rama paosake lekase Sang Kurupati ketang welasing manah dhateng ingkang rayi Ngastina anyikep saking wingking. Oh. Aduh, Kyai Prabu. Kyai Prabu. Kyai. Kyai Joko Pitana. Koko Prabu. Koko Prabu Paduka. Nggih sampun mboten sisa ngendika. Kula sampun ngertos sedaya. Kula diapusi kaliyan Narayana. Sadurunge tepuk Bratayuda. Kula dikongkon teng Grojogan Sewu. Kyai mang medal rumiyin ampun ajrih. Ampun ajrih mang medal Kyai.
ora ngopo. Apa mbok kira aku ben giris? Iki tak pidak gadam. Aku ya ora bakal kualat merga Ganda Rujak Polo iki wis utang nyawa pirang-pirang nyawane Kurawa. Kowe wong wis arep kalah. Aja banget-banget nggonmu nyepelekke gamanku. Kowe ngidak gadaku padha karo ngidak-idak jiwaku. Apa sing kok ndel-ndelake? Kowe wis ora duwe bala. Lho. Nek gadamu iki wis tak idak iki mung wesi lumrah, ora duwe daya apa-apa. Bisane mateni mung merga murkaning watakmu nggonmu gembela dupeh. Kowe dialem wong pirang-pirang terus mbabati nyawa. Wah, gada iki wiwit biyen dadi srana pepadang. Entukku gada iki kanthi dalan menang perang. Sadawaning lelakon uripku gada iki dadi ruwang jroning seseneng lan jroning susah. Gada iki rina wengi mung tak sawang. Bratayuda nggo ngrampungi wong sing watak candala sing nungsang puyang kaya bathang kuwi. Gadamu ora bakal bisa ngrubuhke Duryudana. Merga apa? Siji, ing reh perang gada Duryudana awune luwih tuwa. Padha-padha murite Kakang Balarama aku murite sing tuwa. Gadamu wis kokean ngremuk menungsa sing ora dosa. Gadamu saiki tak idak ning nyatane ora malati. Tegese kowe ora bakal gondro sepiro sing angka 4. Gadamu rina wengi dialem-alem wong akeh, dialem-alem wong pirang-pirang. Ning nek gadaku sing tak kutuki pungkasaning perang gedhe iki gadaku sing bakal ngrampungi gawe. Lagi didelok saka cak-cakamu nggonmu ngina karo adeking senopati kanthi ngidak gadaku cetha yen kowe menungsa wis ilang jiwa kaprawiran. Sing perwira kuwi aku. Sing kendel Duryudana. Ngerti yo? Balaku cacahe 11 haksa ini. Kowe mung 7 haksa ini. Ning nyatane balaku 11 haksa ini entek mung karyaku ning aku isih wani karo dapurmu. Tegese sing perwira kuwi aku le. Pancen kowe menungsa sing wis ilang rasamu. Aku nganti mateni wong pirang-pirang ewu nganggo gada iki merga mbok peksa. Kowe menungsa sing wis ora weruh kabecikan. Gadaku iki sing bakal ngremuk kowe. Iki sing tak enteni, iki sing tak anti-anti. Biyen dadi murite Kakang Baladewa ulah gada. Biyen mung ana pamulangan. Ning saiki dadi gelar nyatane le. Risang Senopati
Kyai Prabu kersa nggih mboten sisa duka ora supiye sampun to kowe biyen ngapus krama malampun Kakang Mandura mboten sisa sederek paduka menika kula menapa Jaka Pitana monggo ning ora ngono kuwi carane. Anggep apa mesake Kyai Jaka Pitana? Wong elek kok dimesake. Duryudana menika tiyang sae menapa awon? Kaya wong layatan. Sae napa awon iki? Sae. Aku ya tahu layat ngono kuwi kok jane iki wonge elek. Jane wong mursali sae. Ya ngono to Gong kuwi oleh pahala. Oh, oleh pahala to. Sampun to. Menawi Koko Prabu tetep mekaten tegesipun kula ing kathah dhateng Ratu Mandura menika padha wae karo Ratu ning Jajalanat menapa remen menika Prabu dipun sebat Ratu ning Jajalanat. Pikirkan dulu. Wah, wong edan iki. Sampun to? Sampun, derek kula mau.